menuliskan mukadimah ya. Kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Hayatus Sahabat itu kitab 3 jilid. Jilid pertama tentang aqwalu Rasulillah ya, tentang mulai syahadat, zakat, puasa sampai jihad. Terus jilid kedua tentang sejarah sahabat. Terus jilid ketiga nih sing kula wacani. Ini jilid ketiga tentang mawaidu Rasulillah, mawaidu ashabihi. Mawaid ini jama'i lafaz mau'idah. Terus niku masalah-masalah kula milih niki karena waktu ke milih sing Sayyidina Umar kalian Ali. Jadi ini cuplikan-cuplikan tentang nasihat-nasihat sing didhawuhaken dening Sayyidina Umar Sayyidina Ali. Terus kitab niki muktamad, artinya muktamad niku dulu ketika Sayyid Muhammad baca kitab ini. Guru-guru kula nggih mau kitab niki, terus pas kula teng Mekah Sayyid Ahmad nggih ngaji kitab niki. Jadi kitab-kitab yang bisa dipertanggungjawabkan iki napa kitab-kitab mutaakhirin tapi mutabar indah ahli sunnah. Kula waca ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Bon 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Natsir an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas samaniyata asyrata kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas maring manusa sapa wae samaniyata asyrata ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane samaniyata asyara. Qala Daud Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuti Allah. Ma'aqab tawara iso ngekei sanksi sira man ing wong aswa kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalam sira. Bimisli antuti kelawan sepadane entono ati sira Allah ing Allah fi ing dalam Afrika. Wadok lan ngletakno sira amro Afrika ing posisi dulur ala ahsani ing atase posisi paling apike Afrika. Hatta ya diakasi kau teko ka ing sira midusangi Afrika apa ma perkara ya dibuka kang iso menangno kang iso yakin apa ma ka ing sira. Wala tagunnan dalan aja nyangka temen sira di kalimatin lan kalimat. Kharajat kang mentopo kalimat min muslimin saking wong Islam aja mbok sampe sarok ning elek. Wa anta halate sira utajidu metu sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keapian. Kowe metuki mahmalan ing nggon tangguhan utawa nggon napa nggih. Nggon orientasi utawa nggon napa nggih, nggon pemaknaan cara angel mana jawa. Nggih kuna maknane nggon tanggungan maksudnya nggon pemaknaan. Waman disapane wong arodo iku mentokno sapa man, mentokno manane napa nggih. Napa berpotensi lho napa. Nafsu awak dhewe man Tuhan maring pira-pira curiga. Fala ya luman nama kau jeneng kau temen sira man ing wong asa kang ngeleki sapa man bihi kelawan ikilaman arodo. Nafsu adzona ing bon kula maknani sitok-sitok. Sing niki sing kula sinau kula sakniki nembe pas jus 3 niki. Sinau saking 3 kula tumpas pas teng Mekah. Terus kula teng Mekah niku April, nah sakniki April, Mei, Juli, Agustus, September. Kula pas sinau kula pas jilid 3. Intinya ngene, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi pendiri Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau ada hubungan legal formal kan orang nakal dinasihati, tapi kalau hubungan legal formal kan orang nakal harus diberi sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten nggih. Wadok amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahlibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarr. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi, dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai, kula saiki ya kiai. Kiai ku ada orang santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid.
Santri ku nak seneng cawe wedok anake wong melarat. Jarene. Gus kula nabi rabi gak anake wong melarat. Wong tuwa kula ora setuju mergo entuk anake wong. Nah, ngoten nak jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok iki mergo melarat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi sakake ning cawe wedok perawan melarat ini ibadah. Sakake wong melarat ini ibadah. Tapi nek dilakoni tentang wong tua. Tentang wong tua itu dosa. Ya jablon ge enak. Kowe komunikasi apik kok sepihak. Ya pancen sakake mbek wong wajib, tapi aja beca iku tok. Kowe ora arep samlah, sakake wong tuamu. Mergo wong tuamu wis ketemu rumah kowe ben ditokno wong sugih. Iku akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, sakake lha ya sepihak. Sakake subjektif. Kowe ra bisa marah kan mergo alasan sakake itu. Tapi kira sakake wong tuwa. Mergo kere entuk kere wong tuwa ora pensiun, paham ya? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng cah sugih iki ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tuwa benang ben. Mergo numpang mah. Lha kok iki cerita hukum. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Jadi nek ana santri seneng wong sugih anggap bae mensiokno wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah nek saiki santri seneng cah melarat anggap bae denurani sakake wong melarat. Jadi bener. Paham ya? Nah, anak kiai tertutup atau metu kamar, anggap aja dari maksiat. Atau ketemu anggur uang, anggap aja perluasan dakwah. Berkah, jadi udah mudah nggak? Paham ya? Lalu ini cerita itu saya tidak Umar. Wado amro atika ala ahsani. Posisikan dia posisi terbaik. Kemana cara bahasa gampangnya husnuzoni cara romanto dari agama aku desa syukur. Ya gue ilmu kepeksan lagi ya. Ya paham tuh dah. Ya itu kali ilmu ini modal. Nak santri didik dari latihan ikhlas, nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumberamber. Atau pena terus. Didik dari ikhlas, nakes dari apa? Sumberamber. Orang tahu keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini pun Nabi Nabi Dawuh yang populer. Ajaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khairun. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara fakana khairun. Wa in asobathu darra sabara fakana khairan lah. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai tadi Nabi yang terkenal dawuh, sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud habis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang mason. Mungkin nyongkok gue dek dakwah terlalu husnuzon. Tapi husnuzon keliru ora ono kisate. Paham ya husnuzon keliru ora ono. Tapi nak husnuzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnuzon itu keliru, itu ora ono bisa. Tapi nak husnuzon keliru ono. Tidak, itu jenis fa'innal imam la ayyukhti afil afwi khairan min ayyukhti afil hukum. Kalau nak bocah meletek bengak-bengok, kue khusnuzon, mana cah itu saking syukur over, syukur tapi nopo over. Aja bengak-bengok sarap, kue apa? Tiba kue darah ni cah itu stres malah buut. Dulu ada kasus-kasus zaman masalahnya. Lah saat ini uang itu penyakit itu. Lalu kalau ngaji ini tak niat itu, kalau istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kalau ingin ketemu beberapa tokoh yang Rembang karena wayah pilkada. Rembang ini wayah pilkada juga ada pelantikan menteri tadi.
Sekarang wong beksuudon. Kiai sing lunak-lunak ning omah dari kiai ra pengalaman. Ora ora njogo. Sing keluyuran dari kiai mafia ora tau bener. Iku setan, wong sing ngomong lho napa? Jadi lunak-lunak Pak Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman ta ora njogo. Lah kok sing isa itu kok widodo mafia. Ora kok bener, akibat ora kok. Bener. Setan sing ngomong napa? Setan. Mbok mukmin dikhusus to iki. Sing hak ngono anggap untuk sing itu anggap meluangkan cakrawalan apa? Ora hakikate ora ngerti kok nek jasa. Nah, ya tenan ya karo ati. Lho boten iki ten. Kula niku wingi ketemu beberapa kiai termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusus sing saleh. Iki gadah santri kata. Tengen kula nunani. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin goda ulama kon selingkuh terlalu jorok kon selingkuh terlalu napa tapi ulama digoda tahasud itu dimulai dari suudzon dari dimulai napa saya sampean pikir niki kalau nyontohno sing kasus nyata aja dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil ketika kiai dengan cakrawala luas tentu punya wacana dakwah yang luas termasuk punya sekolah yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nak ki sing khusuk akibate musolane yo miring, nggon budune iku yo tutupe ilang, paham nggih? Terus kadang ngape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusuk dia ikhlas, tapi prestasinya dengan tongi dhewe imami. Sing tok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe sungkan kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik banget apa enggak? Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Engko sing Bil Hikmah dari cemen ra pemberani. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Karena dari Sidina Umar, wadu amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini menjadi fitnah. Ya, ini menjadi apa? Fitnah. Nah, kalau ini wanggir esok, kesinau, dalu, kesinau. Mungkin agak jam setengah itu mesti kalau teng pasar. Mungkin Pak Doni udah mau ngulang teng sarang. Ngomong ke kau. Ya iya, Gus. Jadi dengan maksudnya ku piye? Maksudnya piye? Kan ning pasar kok wong awam. Nek mulane sareng kok masalah tenan cangkemmu. Lha omongan kan tengah cangkemmu. Atas nama ngalim ku layak mulang ning sarang. Atas nama awam ku ya delok anak-anak ning pasar terus mirune apa. Berarti jinan kok kadang saenake dhewe kan. Arah aku kan pengen gofur timbang kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Nah, aku roe pangeran gofur gampangan. Lan sebenarnya pun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi. Wah, sepunten iki ora rata sepuro, mandi ke utekem kok latih lho. Atim toto. Itu masalah-masalah serius. Wado amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang itu penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kulo nu istikharah bolak-balik Gusti kulo nu saya ini khusus mungkin dari perempuan. Napa nggih kumpul ke umum media. Cara umum media yang Jawa misalan kados dulu. Keluarga guru ya kados. Kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu di jagungan biasa. Ketemu misalan di jagungan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabi. Iya toh. Kategori napa? Ajnabi. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabiyah. Bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabiyah, haram dilihat, haram dinikmati. Kemudian kira apa malah mesti apa? Haram dan. Tak alamat. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe itu bisa nakal. Nak takok yo ramah, nak dekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong dolim didaya. Mulanya Nabi nak dawuhnya kamu ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa, wong wedok.
Maksudnya kon kedua, apa kon ngancani, apa kon menes, ya ora jelas mengundikan Anissa. Kalau bolak-balik matur gini. Misalnya contoh paling gampang, kalau bolak-balik matur. Nah, ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi matur ya anak elak diceluk ning, diwarai qiraati, diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domino. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi matur. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono kita kenapa ora mbok rabi misalnya mereka. Boten wani Gusti kula katut nakal. Ulama sing kalah katut misalnya. Artinya itu memang masalah yang itu tadi. Repot menyangkut wong wedok. Iki kula diterangno hadis nang. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasa, fidari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan, terus masuk al-mar'ah. Perempuan itu jabatan. Jadi padha karo gawarti to harta tahta napa wanita. Kowe para jabatan para subhat atau kejabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro sari? Iku mesti barokah politisi sing ijek manggu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang apa pornografi. Mestine wong katokan cekak ya bebas, dianan tok ngene apa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun enggak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik. Mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, jika pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelap, paling tidak sudah akan dilindungi. Ini penting kalau aturakan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi raya laba atau margin laba. Ya umpama ana politisi ora ngarah anggaran go masjid go pojok. Orang ngasih lo duit ngentekno duit atau gawe pasar ta minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nah, ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat nomor 2 perempuan. Perempuan ki ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados di Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongan kiai Gusme mulai lonte didakwahi mulai ora bener ya apa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gusme? Paham? Soal kita enggak wajib anut dakwah, wajib kula sebenarnya ini bukan wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok para ki rawan selingkuh, mbok so ira ono sing enggak. Jadi masalah harta, tahta wanita itu mbok so ira ono sing dakwah, mbok para ki rawan dah. Itu sebenarnya jadi kiai gede loh, enggak terus ono rondo-rondo sering sowan konsultasi. Yang pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nasib, kalau saya ini nangkap Mbak Malin atau Boboten Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mengkirian. Mengkirian di istikharah, maksudnya sopo. Mulai dijajaki. Nah, saya kira rasa di dediki gede, rapati kro. Lalu Nabi Dawud menyatakan, An-Nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, ad-daulah, ar-riyasah. Ini perlu kolaborasikan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, ya kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, kalau kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul uang. Iya, Nabi nak jawab kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama rubah nak gelem kumpul. Iya bisa merubah lonten, apa dia atau gelem kumpul kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat. Dia nak putra niki Hamid Pasuruan gak ada Gus Nasih, nak Ki Jamil gak ada napa Gus Mek. Kula nu wak keluarga lho dadi ngerti.
Memang itu masalah yang nggak pernah selesai. Kemungkaran gimana? Zaman kali Jogo nggak wae wong nakal-nakal. Nah, saking prone ambek wong awam darani syahadat ini tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat sodat. Kalimat apa? Sodat. Sampai secara bahasa saja dulu. Sunan Giri protes. Mergo dene wong fikih Sunan Derajat apa protes. Sampai pas gawe wayang tenggol di protes. Iku mantu waro sorotan pokoke uziba, pokoke gawe gambar mesti dhisik. Untuk Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ku tengah-tengah. Nah wayang tenggol itu haram. Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media gak. Baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukiran timbul niku apa dulune diketok. Mergo nek ketokan bulu dari kau urip. Padahal darah mbah gepeng kok wis ora urip. Rata kok kental bagai pengkok itu gak? Coba tadi gue cerita, betapa dulu itu ada mediasi. Lo nanti cerita tengah sini, gimana sama gue jeling bola lima, kalau nanti cerita. Aku Yazid Al-Bustami ini saking pede ini pengiran nanti tangkret Gusti. Kalau nak ning swarga kancane sinten. Dadi ora kok takem di swarga ta ora. Kalau nak ning swarga kancane Bodene pede, sak kelas dhek iki foto mane ra pantes sama kancane. Mergo swargane PIP. Dari rutin bareng kan swarga kelas teras. Moga dapur. Moga swarga bali sabar. Bali jalur apa? Sabar jihad ra tau. Epak ra tau iki sabar kok. Sabar ditetir ngono kok betah ngono kok. Luar. Akhirnya pengenan dijawab. Kowe sebenarnya keluarga kancane si A. Sale kancane Karmen soalnya jeneng Suwa. Bareng dipuarani teng desa niku jebule wong lho kumpul wong sing nyabu-nyabu sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Are Abu Yazid balik kanan. Wah ngipi ku salah. Pas balik kanan dicelok ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning keluarga. Dene cerita-cerita ilmu kan. Cocokan. Kok iso kakuanem kok ngono. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula mboten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar napa. Ini niku kula Jawa, sing separo sakniki pun mboten minum, pun teng masjid. Sing separo tugas jenengan. Kiai formal tekan nang bantah preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kuwaliane. Anak buah kon delok wajahku. Nek ora tobat diundang Abu Yazid. Wah, akhirnya mau waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajahku ya. Mungkin dua langsung tobat. Jadi satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Kiri, ono kali Joko. Era sekarang, ono model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab banget. Wong sering koren karo Gusmi, cocokan keris bapak, model-model bapak ora seneng keris lah. Gusmi ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namanya pertama Jantipo. Jamnya anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi guru-guru iki dua. Famane kula bagi syariat lan yo mari iki syariat iki ora ana dadi nek ora jelas. Paham ya, dadi ora jelas artine mau nyekta ini padha gunane. Di kula ono ambek wong Mustafa ya hormat, ambek wong ra jelas ke rumah ya hormat dadi. Ini gitu bahwa dok amro akhi ka ala posisikan temanmu posisi ngomongin kok rapi ugi sampean saiki tak gedheki mon contoh paling gampang wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir elek mesti sekuler mesti wong pasaran mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane mahasiswa sing kuliah sing pacaran ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen tidak ada kuliah ngedak ada Kristen kok di Islamno pirang pangeran bawa arah iki ngono iku pangeran ra kena jiwa. Ben nyai puluhan tahun itu mesti lho di prestasi Islamno wong. Di bocah gendaan malah di prestasi. Islamno napa? Wong pangeran kok warai. Paham ya? Aku tak kok lha hukume pacaran iki kok haram. Lah tapi nyatane kok mari itu hidayah. Hidayah te pangeran, haram ke hidayah itu nang pangeran kan padha wae. Paham ta? Hukume pacaran yo haram. Tapi dene Islamno wong ya apik. Pacaran itu haram juga masalah. Kok haram campur ngeki hidayat, nak cara pangeran betul apa? Betul masalah.
Yo contoh gampang kalau bolak-balik nyontokno. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya paluma, ya. Wong tukang jagongan ning dialang hukume piye? Elek wong nganggur. Tina ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau orang wong ning dalan susah lho kecelakaane. Nggih boten. Pangeran kok warai. Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ono emergensi, cepat tanggap, paham ya? Sedurunge ono polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh. Ternyata itu ono hikmah wong nganggur ing dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap, nah ono kecelakaan. Karena pengiran dikandani ke arah aku, mulanya kandani malaikat ini alamu malah salah, ke arah aku pengiran, bukan. Itu contoh-contoh, betapa kita mau tinggal bersaksi. Udah menyeksa ini tak nak pengiran kuasa, pengiran Rahman. Pengiran umpun ngoten mau rata kakean tingkah. Rata moni tak nasine tak wong zina haram. Lan hukume wong zina kok mesti sul Fatimah ra mesti kadang romati diparingi to. Hukume kafir piye haram maksiat. Tapi nak wong itu sing kafir kok gedhinge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedhinge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni saya sam. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong bisa paham iki disebut la salah kamnal amrin apa? Sa'un aw yatu fa alaihim ayu adzibahum fa innahum ku pangeran kabeh. Paham ya? Mengenai saat ini mulai latihan gitu. Setengah sini latihan khusnudzon. Latihan apa? Khusnudzon itu betul latihan. Sarati terhenti. Khusnudzon itu buta apa? Barang apa kok buta latihan. Nah elek pinter dewe. Utek nek elek lho. Tidak apik kok buta apa? Utek nek elek tidak apik. Latihan. Elek rasa kelasek. Utek nek elek. Nah, kurang lagi aja, belajar. Dia ditamu, kan? Ya, cilik sing drengki kok ten. Wah, dia putin nang nggih, saiki gede sak dinut, gak kena dinut. Nggih gede pancane pejabat wis dhuwit tok. Masuk gede harus diridani pangeran. Jago nggih, nek cilik ora mesti ya. Padha wae. Cilik gede harus diridani pangeran, cilik ya apa? Ora mesti. Tapi kan kiai gede parak suka, dia gede parak suka, dia parak drengki ya, menen bodoh ya. Suka di marin rokok, drengki ya mari apa? Nah, jago ge. Lah sardinan seperti aku ora malah itu, enggak ada itu. Aku tak pola buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, dadi rodonya karek duwe itu. Jadi dunya pangeran. Tak aku ngaji Quran ya paluma biasa. Mana ngaji Quran? Kitab yang bawa sama. Lah ada kasih Quran, kitab ya. Quran sebenarnya ya alumah ya, saya kuma, yudin. Paham ya? Apa ya alumah? Ya. Ya alumah koni sapa Allah, mak ngopo ya sak nang dikersakno sapa Allah. Terserah pangeran. Pangeran kok saya naik dhewe, kudu saya naik sing duwe ora saya naik sing duwe diatur diintervensi. Ngangkat menteri ora diintervensi, apa meneh? Pangeran diintervensi. Enak bunga-bunga kanjeng Nabi rasen kanjeng Nabi. Pengeran di bodi mu. Jadi bunga masalah di mana apa? Pengeran. Dan juga ora kan. Pengeran coba apa? Ora apa-apa. Wong kalau terus wadok. Ini kita nari nasihat tenan. Wadok amro akhika ala ahsani hatta yaqiaka min huma yahsuka. Waman arada nafsu li Tuhan fala yaluman man asr. Waman kata masirahu kanat al khiyarah yati wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netapono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Fa ismong urip sira fi aknabi ing dalam panduan-panduan ikhwana sidqi. Fa innahum zinatan fir raqa wa udatan fil bala. Wa alaika bis sidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat iki tenan. Wa alaika bis sidqi wa in qatalakan. Wa alaika lam natapono sira bisiki lan kejujuran. Wa in qatalaka sanan tento iso mate ngembok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrad lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira.
Kama kata tata arba kata tata najali ini Pak itu bang tunggal sima dalam perkara layak nikang ora penting apa mah. Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'alan ojo takok sira utawa ojo masalahno sira amma sanging apa lam yakun kang urung terjadi apa mah. Mergo fa inna fi ma kana mongko saten iku ing dalam barang sing wis ana sing wis terjadi syughlan iku wis ana kesibukan. Amma sangi apa wae lam yakun kang ora ana apa mah. Ben keduman kabeh sing pindah di finali sing pindah sing nampak. Ben penjelan mengira cukup kene. Kalau tadi sing mulai wa akhrajal bihaqi. Wa akhrajal bihaqi an Ali bin Abi Thalib iki sing pun kepake. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Jadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa khalifah. Niki dinasihati Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin. In sarraka antal haqqo bi sahibaika fa aksir al-amr. In sarraka lamun bungahno ka ing sira. Apa antal haqqo yen ton nyusuli sira, maksudnya berposisi sira, sederajat sira utawa napa nyusuli sira bisa hibeka. He Umar, nek kowe kepengin derajatmu kaya kanca loromu, rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar, nggih. Maksudnya hibeka sinten Kanjeng Nabi mbek sinten Abu Bakar. Fa aksir mongko nyendak sira al amala ing angen-angen. Kowe nek angen-angen akeh, sukakan tingkam. Wa kullan mangano sira diunas sabu, aja sampai waras. Wa aksir lan nyendakno sira al-izar ing sarong. Iku jamaah tabligh PKS. Singkrah. Itu dalile jamaah napa? Warfa. Sinkronisasi. Warkok lan iki. Iki sing ditiru wong sufi-sufi. Lha kan bar bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira al-qamis ing jubah. Dadi nek klambinan wis setengah tuwek setengah rusak. Wah, ya dengan angkel kayak terlakoni. Warkok al coba apa banyu wae ben ora gedhe. Sandal ora oleh anyar, wajib lan jare to sira anak-anak sandal. Jadi labine tuwek sandale cuwek macam wae. Warqa al-qawis wasifan. Itu lagi talhaq bima. Kowe lagi iso duwe posisi atau di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wes gak ngarah kok ngakoni. Iki nasihate Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kadar diganti. Wa akhrajakum amtil khilya analin radhiyallahu qala. Iki cek nasihati Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyak sura maluka wa waladuka walakinil khairu ayyak sura ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaapian wa ayyak sura ento ada apa maluka dunya sira waladuka lan anak sira. Walakinil khairu tapi nete kaapian wa ayyak sura ento ada apa ilmuka apa ilmu sira. Wa yazumalan gedhe apa ilmuka apa nyepuro sira. Dan iki sing gedhe kula terangno sing iki. Masalah jahit sandal, jahit topon, agak kuat dilakoni, orang ya wes. Sing, warga melarat merasa diketahui wes ketok. Maksudnya nak jadi khalifah, ben gak sombong, labine tuwek. Lan aku ora usah tuwek wes ketok melarat. Jadi ora usah tuwek wes ketok melarat. Paham ya, wes ketok wes ketok. Sementing ini, wa antubahiyan nasbi badati rabbi. Wa antu baya lan nyento bangga sira utawa bagani sira anasa ing manusa bi ibadati rabbika kelawan unsur ibadah ning pangeran iki lakoni tenan kene sampean kepengin selamat iki lakoni tenan mubah bil ibadah sakniki pun tak wau kula nerangno pokoke dua inti siji wong Islam kelangan masalah husnudzon mergo dia penyakit napa suud nomor kali hilang kebanggaan terhadap ibadah. Ini mari wong Islam hari itu hilang kebanggaan terhadap nopo. Lah wong kiai bedino iso asik mbek maca tasbih, maca tahmid. Lho kena SDG kok bangga. Kenal bupati napa? Mukruli tamu nek mergo kenal bupati gubernur. Santri ini ya padha dene bangga bagi kiai nek mergo disewani bupati gubernur. Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan tidak sombong bahasa Arabnya nama mubah. Niki kelangan kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten iki bangga. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng deres Quran bangga.
Kulo nu mboten krana drengki. Umpama suatu saat kulo ditekdir kenal presiden, mboten ngarah bangga kulo tambah kaya bangga kulo kenal santri. Nah, sampean ngomong, itu kan utopis, Gus. Tidak bisa. Orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah, orang itu berarti kumprung. Berarti orang pati Islam ini. Perlu dibaptis menang. Misalnya ngeten nggih, tauhid itu dilatih dengan ilmu. Misalnya misalnya sing kula ngalami sak kula. Kula niku nate di kakak waktu bupati. Kula setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya. Gus ndak iso tenan Gus wong ora bangga kenal bupati. Cari ra iso. Justru bangga aku sing ra iso menen tak terang. Carane iki gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misalnya aku eling, saiki aku berpijak ning ndi? Ning bumi kan. Aku eling. Kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku iso napas be oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku bisa melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya be Allah, ora be SBY, ora be JK, ora be bupati. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku bisa bangga be liya ada per detik otakku wis ngono. Parah temen. Wah, ya nak ngono yo iya lah. Lah iya yo kowe latihan ngono kok malah takok. Kowe dilatih ulama kok malah takok, utekem. Paham? Wong-wong kena hijab kabeh, sampai janggal wong kenal presiden ra bakal kelantar. Wis kena hijab, wong ora kena hijab ki biasa. Yo ora tapi dia nanti keliru dengki jenenge. Paham ya nanti keliru jenenge apa? Dengki. Kenal Abdul Bangga, kenal Menteri Rabangga, dengki jenenge napa? Tapi orang yang keberhadiran Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga saya tak butuh bumi tempat saya berhijab. Saya butuh oksigen tempat sarana untuk saya bisa bernapas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor sekian, bahkan bojoane nomor sekian. Lho kalau kan itu bangga piye? Mulane Quran itu nglatih. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum qaran fama ya'tikum bimai. Piye misale setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cabut. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka apa? Rizqa. Kita didikte. Piye misale setiap saat dat sing maringi rezeki kuwe rezekine ditarik. Sehingga intimidasi Quran ini nglatih wong kok wedine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Lha misalnya kalau dikekir kenal menteri pangan misalnya, wes ora usah menteri kesejahteraan rakyat. Misalnya aku saiki ditekdir kenal fakrat setahun. Umurku saiki misalnya 40 tahun. Aku ya tahu marum mek kancaku ya seneng. 40 tahun ra kenal jaiku ya wis mangan ya wis seneng. Malah aku bodoh to nek dadekno dekne penting. Dia tuh enggak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kok saya ini kenal sak jam tak penting pintu-pintune uang barang sak jam anyar jaga penting ngalano sing 40. Tah, iku aku diutek ta diutek. Mulane dari sisi naliku hal ya samil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Yaf'alu ma biasa. Wa anna umuruna biyadillah. Kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladina la ya'lamun. La ya'lamun iku mau kenal menteri bangga kenal bupati iku layak lamun niku. Paham ya? Lu gedeng ora oleh lho, ora oleh bangga. Engko ngono kok gedeng. Gedeng gelem duwe. Malah elek yo. Boten selama ini kula dianggap kaya utopis. Apa mungkin Gus wong ra bangga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali bagi orang mukmin sangat mungkin. Lho kula boten sama kula sering ditambah. Kula ngutusane bupati nak Tanabang paling apa ati ngadepnya. Kalau tak arani gedeng pejabat yo ora dene sering ndongakno pejabat tapi tak arani seneng ya Pak diundang ta to. Kok diundang. Fokus kali-kali ra fokus tengah acara kabupaten. Carane opo? Nah acarane bergo seneng kiai iki gedhe Rembang wis tak. Aku nang kono tambal sulam, paling rapati ana gunane. Lah anak ra teko, ya mulang kiai ora, mulang. Karo dene kuwi wong tok kutuk teronggang wae wong nganggur. Mesti gali buata dan gitu anak malah tiba-tiba apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi. Napa bil ilmi? Caranya ngelatih ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatirus samawati wal ardi. Niku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat itu diguncang lewat gempa.
iso dibelah lewat khosfu, kayak kasusnya padang bumi membelahnya. Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya berdiri. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jeneng. Akhirnya mau bisa muni Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus itu kenal menteri biasa. Ya biasa, ini biasa banget. Saya bukan nggak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan dengan itu biasa. Ini biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama. Itu sudah biasa. Ini senang kalau nasihat dibinali. Wa antubariyan nas bi ibadati rabbik. Iku Umar masih khalifah. Marko itu bangga, mergo ibadah pengen. Lan banggamu kadang-kadang manusia tubariyan nas. Saya ingin bangganya juga kenal saja. Lha kula mboten ngarep kula ralat. Jemben umpama wala-wali zaman kula ketemu menteri kok. Iki biasa, Mas. Artinya biasa nggih biasa. Lah senenge seneng, padha walau tamu rugen ya seneng kula wis sederhana kok. Tamu rugen ya seneng, tamu menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat butuh. Misalnya oksigen, bumi tempat kita berpijak. Mana pengiran naik budak terus ngendikan sopo sing sombong. Sing gak nampa kodok-kodokku. Fal yakhruj min tahti sama'i wa ardi. Wis metu cuma nggon bumi ku, cuma nggon langit. Wal yakhruj proban kiwa ikono golek pengiran liya, pengiran mutung. Pengiran liya. Sing belum dadi pengiran ya sombong. Mudah sekali. Mulane niki penting nasihat. Wa antubayan nas bi ibadati rabbik, ya. Saling boten kenal ketua partai wis seneng ra karo. Nah, ini dengan kulon wonten rombongan bis. Soan kowe menika antar bosok. Nggih, cerita de bangga be kula be cerita. Mergo dari ibu pernah keluarga. Nek jaman kula nggih. Nak ke bangga syukur ya apik, Pak. Nak bangga nyombongi aku ya rugi. Apa rugi sih? Aku bangga kenal pangeran, aku bangga kenal makhluk. Sama iki ora apa. Ya tapi kalau bahkan keramat, tapi tak ada iwati itu orang musuh. Memang keramat itu penting. Jadi ulama kita keramat. Wong keramat tak ngamuk ora. Iku, wonge musuh. Nah kula boten, wonge tobat to. Lha ada kudu dilatih, tauhid kudu dilatih, paham ya? Kudu dicelup meneh dibakti. Cara ning Kristen ana banyu kuning, Islam yo wonten iki lagi dicelup subhanallah wa man ahsanu minallahi napa subhan. Ki ngono namane sibuk ora dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kan iki dicak, paham ya napa? Ya ulama pun diale di ulama ora tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ra jelas jundrunge. Subhanallah wa man ahsanu minallahi napa subhan. Itu dilatih, sekarang ini latih juga ini kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amaluna. Kok kowe bantah urusan pangeran di masalah pangeran kowe wis benar. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok mubun tak tahu piye pangeran jadi pangeran wis final. Kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa kue kecewa be pangeran, yo pangeran jadi pangeran. Ibadah salah yo pangeran tetap pangeran. Ibadah salah yo pangeran tetap. Mulane wong Yahudi ditantang dong Islam. Kul atuhajuna nabillah wa rabbuna wa rabb. Ya padha ibadah kita nggih kula bejeran ngoten. Bahwa pemakhlukan kita itu wis final. Takdire makhluk nak duwe kar jarang ketampe. Ya wis apa. Lho kula nu jadi utang di masalah, tapi kon ngono kok. Ya biasa misalnya diutang kepengen nyaut di masalah kepengen selesai, tapi kalau nak dulu Gusti kalau kepengen selesai, tapi potongan makhluk ya mesti selesai. Ya biasa, gak sebatas gue nggak tahu kepengen dari yang tadi gede di pengaruh kan. Mana wiridan tertinggi, nak cara hikam ilahi, ana ya ana, anta ya napa, anta. Wiridan hikam ngono, ana wa ilahi, ana wa anta ilahi, ana wa anta. Maksudnya Gusti kemakhlukan kula wis final, jadi pengirane jenengan ya wis final. Lane dari Abdul Qadir bareng naik budek kan.
ilahi anta wahdun bis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan ning dhuwur Gusti, nal takdir kula ning ngisor ya wis. Paham ya? Wis padha viral. Aku iso tiru, iso tiru. Yang jelas itu, ana tauhid kula mawon. Gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya sudah tak bakal sih, Pak. Itu jenenge tauhid. Padha urip ning kene diurti pangeran ning perantauan ya, Pak. Pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ana apa? Masalah padha. Mergo masalah iku gawat dadi pangeran ra gawat masalah enggak di rivalitas. Nglasani ka? Nglasani ka. Paham pangeran napa? Nglasani. Mulane wiridan sing tenanan wa antu bayanat di ibadati napa? Kamu harus bagus. Pulang-pulang banget. Wong kula nak di masalah ekonomi. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula nak jam ngaji bojo kula pengen ra karuan. Dari bojo kula niki kula cerita nikmat. Kula mboten nate Gus roh jenengan suweneng kok pas mulang. Tak urip-urip kula paling seneng pas mulang ngene. Engko nek bar mulang disumpek meneh. Wajah aku kula mulang wis pokoke paling jos. Pokoke kula mulang iki tak anggap paling parah pengiran di pas mulang. Mereka mesti bener deh. Pas ngene bener lho. Mosok pas ngene selingkuh ya ora iso mulang. Pas ngene korupsi ya ora iso, pas mulang di korupsi. Nyalon ya ora iso pas mulang. Pokoke pas bener saiki mesti pas bener. Ora kowe dhewe. Namun ra usah ngono piye kok kowe dhewe. Mau sing lakoni dhewe ora kepikiran apa kok kepikiran. Kuwi sering tak wae jam. Gus, wong sing ora kadang anggap jenengan sombong. Lah yang sing nglakoni dhewe ora ngrasa sombong ngene lho, dhekne enggak moni aku sombong wis udon salah dhekne. Wong aku mau seneng kok, over senengku ngono. Lah karo dhekne kurang pegawean hukum aku. Nah, dhekne ngerasa bener kan rene aku patut be aku ora sombong dhekne tetap aku. Nah, ra sing nek bledek dhekne. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong tawaduk sing ora bil ilmi. Tawaduk dengan tanda kutip ora bil ilmi. Misalnya kasus kula sowan ning gone kanca akad. Orang mangan sik. Mergo aku yakin jika iman. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Ah mangan sik ora mesti dikai iman. Pangeran luwih seneng sing sombong. Misalnya kasus kula. Kula nang mboten kepikiran blas ben niku urip piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, mun saiki gagal ra iso golek. Mak, zaman aku cilik buahe jenengan pinter ngekek aku mangan, saiki ra pinter. Buangkune. Bangkune. Lah nek wong tawaduk kadang ngene. Rezeki wae pangeran kadang wis ekonomi lah, kadang ekonomi ra mesti iso mangan, kadang miskin lah, kadang rezeki nang. Pangeran ora seneng ana ngruwet-ruwet mikir ngono iku. Mergo kurang ajar, jenenge apa? Tawangane tawaduk tapi kurang. Pangeran luwih seneng sing ngono iku. Gusti, zaman kula lahir ra iso apa-apa jenenge iso ngekeki mangan, mun iki gak iso bodho di barang malah jos. Kowe jujur ae kok ngira. Oh, paham ya, Pangeran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas nek yo iso ngaji iso mulang. Tapi mulai riyen kula yakin. Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang. Lho mulai dhisik kula yakin lho. Yo ora tau donga. Lah kula dititipi ilmu pangeran. Pangeran najibno kula. Lah nek dikai sing diulang gak pangeran keliru teorine. Lan kula yakin mesti ana sing tak ulang. Gampang. Yakin kok ora tak yakin lho. Ora usah foto, ora usah tirakat, tirakat mboten ate. Pokoke kontrak kula mbek pangeran Gusti jenengan sing aturan iki sing nglampahi. Mosok ngomong mulang ora ana sing di. Kudu ya. Lha iku jenis sopan. Wong kudu ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh mamang ku sing ora bener. Kalau nama mamang mesti badalah mesti ditompo niku mboten angkat. Ya suka tersingit sekam mboten angkat. Mesti ditompo, mesti pangeran nampa. Nah sampean kuwatir salah carane ngeten cara sikap. Gus tapi ibadahku kan mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir yo ngono. Ibadahku ora bener, tapi Allah iku zat sing paling tukang nampa ibadah. Perkarane pangeran. Lho nggih pancen ngoten. Wingi kan sampean kula ulangikan. Ru'yatut takdir fil ibadah minasirkil khofi. Pangeran kan carane nglatih ngeten iki. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin.
Gusti kula iki jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar, kepada kita tidak benar. Kita mantep di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Jadi kita itu tidak ada ujungnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamalan bagus bener iku jenenge ujug. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafirin. Lan kanjeng Nabi nak ngate donga kan ngoten. Rabbi ini dalam tunasi zulman kasira wa la yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnadkan ke kita, nangis atau ning awakmu salah. Kudu yakin. Man kalau yakin anu yakin, dosa kula disepuro ada. Berarti jenengan mantep bener, ora mantep bener aku mantep pangeran itu bener ora tau bakas awakku. Paham ya? Kula yakin Gusti nek sifate jenengan khairul ghafirin tenan. Ngono tok kula sebenarnya mati kula nggih yakin nek sifate jenengan arhamur rahim itu tenan. Dene cara pati yakin yen wonten ditok semriku. Nah kula mun yakin ora tapi jadi delok nggih desain redaksi Quran dan hadis itu sami. Rabbi firwarham anta khairur rahim. Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul rahim. Pemenang dosa itu apa? Mulanya kita nak merokokasi pinter. Fa'ayyuko daril insan hatta yakuna lahu dzambun la ya'tahu aku rabbi. Manusia ora sampah, lalat kecil ya. Cara film-film Cina manusia lalat. Fa'ayyuko daril insan hatta yakuna lahu dzambun la ya'tahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran di gedung mewah. Ana semut cilik nuwakal. Semut cilik sabuh dibudike semut ora pengaruhe ning rubuhe gedung sangat gede. Mulane jarene hikam manusa kadare sepiro. Kok nganti dekne dosa sing kabeh sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane besar tak akeh ora ono pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhurab. Manusa itu dibelai sepiro kadare wis ora kok nganti dosa sing pangeran sepurane racu. Ya kan mau semut cilik nakal ning gedung mewah. Mbok berdigasan, mbok tik senam, tik pencilaan, tik ahli jadri, tik ahli kungfu, dak nganti teng rebono gedung. Pak, wong sing nakal semut cilik ning gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti kira mantep pangerane pura kuwi. Mulane Abu Nawas wong bodhi terakhir dono nggih ngoten. Dulu bini itu asesir lima. Fahami tobatnya yadal jalani. Alasannya kayak ngotot. Ilahi laksulil firdausi ahla wal aqwa ala naril jahim. Tapi alasannya kan ngotot. Ya Allah, ketika dosa saya banyak, saya tetap yakin kalau ampunan engkau lebih banyak. Durga dia mantan penyair, dia juga orang enggak benar. Tapi ketika dia tobat kayak ngotot. Ya nafsulah taknati min zallatin al-jumah. Innal kaba'ira fil ghufranikal lama. La Allah rahmata rabbihi na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyan. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten lho. Nah Kanjeng Nabi mlebu swarga iku wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh dibalingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wahsi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Lan teng hikam wonten crita sing kula nut ngene cerita. Ketika ana wali donga teng Multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau jenenge wali orang arah donga yo sugih. Jawabe pangeran enak. Nak kira dosa fa enak ada ghufrani. Lah sifat ghafur ku rak ngantuk. Aku piye-piye di sifat ghafur. Lalu kula dadi kiye kusuk teman-teman yo mau. Lah wong awam iso manfaatno gofure pangeran aku kiai kok ora iso. Goblok tapi kalau untuk teman-teman mau wong awam iso manfaatno gofure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang toko ku ya udah protes. Kulo mboten ada salat tahiyat masjid. Ya ada kan toko sing ora ngajak. Gus kulo tak ngene-ngene mboten ada kulo. Ora jenengan salat tahiyat masjid. Ya pentingnya kiai ngene kira ana rawatib tak lakoni ya. Ora ana rawatib terus apa? Mereka kalau gini nikmati gofure pangeran, ada yang waktu sholat tahiyat yang kosel tenan, kekop dia kosel. Lah orang kesel sih, yang pulau kiai, bersubuh nyemak babak, bariku mulang ning sarang, terus wopo konan ribet. Karena maksa ibadah kan kesel malah putus asa malah rakaru. Karena kue bangun dari masjid, urip rumah sapi sawah, jumatan bisa naik rumah tahiyat apa?
Aja tiru, tapi mesti bener ya. Jadi aku rata kiat masjid kita harus paling gajarannya agak akuah. Yang maksud kula nggih ngoten, wong awame manfaat kok beri pengira. Mosok aku kiai ini oh. Lah aku mau diatur wong awam nang. Bono dek arep ora karep ya. Pokoke ana ilmune. Lane dari Nabi sementing dosa gede ku asu. Dari Nabi istaniku asap almu jika dosa gede kok mateni wong zina. Wong sing gede-gede asu ora sithik-sithik karo mata SMP. Bojo iki karep ora karep. Bener-bener Islam gue enak long. Muatan mak khusus uang berlebihan. Dosa gede mau dosa pilih ngrasani wong mau astagfirullah. Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana al-jarh wa ta'dil, ora ana kebenaran sing terkuat. Barokah lonte tabu, barokah wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek kiai khusus. Kula matur ngene. Tak cara kula pangeran gawe wong kecangkeman sing wae gedhe. Umpama wong teman kabeh kok jenengan dunya berusaha. Loh sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim, bahasa lagu lonte. WTS. Wong penyakit masyarakat, bahasa wartawan buka penyakit napa? Umpama wong bahasane sopan kabeh, lonte darani wanita harapan gitu. Itu ya tahu. Iku ra ana takfiful masyiat, barang elek ora dijorokno. Padahal ciri utama Quran iku wala taqrabuzina innahu kana fahisyata wa sa'a. Ciri utama Quran nak welek jelekno, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini sudah baik. Nak darani wong nakal lonte. Sehingga dengan sendirinya ana pengadilan sosial. Umpama wong sopan kabeh. Sing lonte ra darani lonte lah kadang tuh badhe ditampa pangeran. Wah repot. Mulane hukum ya hukum, tapi yang sedang berjalan ku nek mati iku kersane pangeran. Hukum memang sing ape anteng ning omah, tapi wong ning dalan-dalan yo bet iku kersane pangeran. Nyatane ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan. Terus saiki sampean tak bedhe. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat atau wedi kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap kecolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mana kalau bolak-balik matur, kalau nate maca teng riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la tabu musa'ah hatta la yuqala fil ardi lizalim antazalim. Sebagian ayat Allah itu tidak akan mencabut baruhatul ardi selagi wong zalim isih darani zo. Jadi kita harus tetap lonte kita arani lonte bahwa kita punya harapan dia tobat iya. Tapi bahasa untuk yang zalim tetap kita katakan zalim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek ora rusak. Kiai sebelah mau piro lho. Wong anti lonte piye masyarakat mergo ngecap elek. Mau nak kawin di luar nikah di anak itu anak jadah, anak haram. Itu sobat ibu itu ditompo tobatnya nak ismat dipateni anak ibu. Ngomongannya masyarakat juga keliru lah tapi sementing wong nggak ada nanti dino gue keliru Allah. Sementing nggak ada wong nanti dino. Itu sementing raiku lah. Lah kalau omongannya masyarakat keliru mana ada masyarakat kadang dia ngomong keliru, orang keliru kurang usah bakar paham ya? Soal akhirnya omongannya keliru lah. Sementing wong jadi anti. Mereka kok anaknya diarani anak apa? Ini penting kalau aturakan. Ini waduk amro akhi ka'alahsan. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mereka kabeh kita anggap onohik. Kita setengah dari anak-anak sering jalan-jalan. Kita tetap santri orang jalan-jalan. Tapi nak Allah negeri wong di jalan-jalan ya keben. Nyatanya mereka orang yang tercepat, anak kecelakaan. Nah, orang kecopetan dan mereka orang tercepat yang memberi pertolongan. Pergi terus ini kapan-kapan dibahas malah. Terus kalau terus akan juga sih. Wala yakillah amalun fi taqwan wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Ini termasuk. Wala khairu fid dunya illa li ahadi rajulain. Rajulun adna badam pan fa wa yudariku dzalika bi taubati. Aw rajulun yusari'u fil khairat. Lan iki sing kula aturaken. Walayakilu lan ora dadi sithik apa amalun amal sitakwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yakilu hale kaya apa dianggap sithik apa ma perkara yutakobalu kang den tampa apa ma. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap
situ. Dan ini penting kalau aturakan itu sampai pepeh ono amal-amal gede kenyepelano amal tinggi. Pun ini nganti material kalau niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam nopo Jumat. Nyata. Kalau contoh akan saat top-top Menko Kesra sing diplot mensejahterakan rakyat. Iku umpama untuk sumbangan 50 juta, misalnya saya gibah untuk sumbangan Menko Kesra 50 juta misalnya. Umurku saya 40 tahun, lagi duit 50 juta. Aku wis tau urip 40. Mungkin pas kelahiranku diutangi tonggo 20.000. Mungkin dhisik aku gak cilik ibuku ora iso mangan, isane mangan diutangi tonggo beras 20 di. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan. Masyarakat Indonesia mayoritas uripe iku kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kopi. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mek pejabat nek bangun lagi pirang di. No, lagi pirang. Lah nek iku ditompo pengenan dadi amal sing gedhe. Paham, kula niku bolak-balik matur kampanye teng Muti-muti. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk sumbangan besar. Padahal hakikatnya yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saya ini misalnya Abu Rizal Bakri juga begitu. Anak 4 kelahiran, sing nulung tanggam, sing di sepeda motor. Atau tanggam, sing di mobil tepak, mobil elek. Orang Arab yang ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bujum baik kelahiran. Sing iso nulung tanggam, sing utangi 50.000, 100.000. Orang sang ngenteni Menteri Kesehatan. Mulanya dari Sayyidina Ali, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, bagaimana kamu anggap kecil sesuatu yang bisa keteriman. Paham ya? Ya diterima Allah, ya diterima sing terkait. Ini mulai dari Sayyidina Ali seorang Amirul Mukminin, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita orang apa? Kamu. Dan ngakoni fungsi sosial yang berjalan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasalluka ya Rabbana lakal hamdu la ilaha illa anta al-mutakallим. Ya badi as-samawati wal ardi ya man ya qul bi adati wa narikana wa sunnatuna rasulullah Muhammad. Rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim kan rasul. Wa salli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim. Allahumma barik lana fi talamidatina wa ta'limina wa ta'allumina wa mu'afatina barakatan minka wa ma'sumatan minka. Wa barik ya Allah fi ta'limina hatta nursidan nas wa nursika ummataka ya ila tasfihika wa tahmisika wa takbirika. Wa anta radin anna ya Allah lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa lakal hamdu ba'da ridha ilahi lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika 'azimi sultani. La nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Subhanaka ya Allah bihamdika wa adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatik. Allahumma ja'alna musabbibin wa hamidina lakum mukabbir muftakhirina bika malika ya Allah hatta nahya wa namuta 'ala dzalika wa anta radin anna wa anta anna fa innaka yaghfiru dhunuba la ilaha illa anta ilahana yusraham wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.